bapaknya nyami atur wis bolong ping pira Kang apa malah gak poso blas. Ngawur sembrono. Kene iki yo tetep poso, sasine poso yo poso nek biasa walaupun yo berangasan ini iki lah. Yo tetep poso, jenenge wong ibadah kan sasi Ramadan kan wajib poso. Ya Mas yo. Yo iyalah, kene ku anu aturan. Aturan, wae poso-poso, wae ora poso yo ngono Walaupun kae. berangasan iki tetep poso. Sesuai aturan lah. Bodo melu bodo. Apa kae? Tanggaku ngopi ra Kang. Serbuke mlebu irung kira-kira posone batal apa ora? Oh, ya ora batal, Mas. Ora batal, sesuatu yang tidak sengaja itu gak batal poso, Mas. Lanjut aja Mas posone. Ya, Mas yo. Iya, ora sengaja. Ora sengaja dah. Tanggaku ngopi kok iki kok. Ngopi. Loh, ngawur wae. Ngopi yo batal. Oh, main diku. Ora ora. Oh, ayo diparani. Ayo diparani main repot poso ngopi. Emosi ini ditahan ora kabeh mbok senso. Apa-apa sithik-sithik mbok senso nih kok